Ewunan umat Hindu di Kecamatan Sendura, Kabupaten Lumajang nglakokno prosesi Tawur Agung Kesongo Kae Mapak Riyoyo Nyepi 1946 Saka Minggu bengi wingi. Macara mlaku meriah mbare ewonan warga sing nontok kara-araan ogoh-ogoh sing dibarengi langgaman utawa musik barek tarian tradisional. Meriahi acara iki gak ucul teko dukure toleransi warga ndok wilayah kono gak me umat Hindu to. Acara iki yo melokno umat agama sakliyane Hindu kae mlakono arak ogoh-ogoh. Sauntara iku, tokoh agama Hindu Lumajang, Wiradharma, ngomong kae umat Hindu nek upacara Tawur Agung Kesongo iki salah siji rangkaian rayakno riyoyo nyepi ndok endi ogo-ogo sing rupa Bathara Kala simbol energi negatif barek elek sing kudu diilangno barek cara diobok sadurunge mlebu ndok prosesi Catur Brata penyepian. Upacara Tawur Agung Kesongo ditandai mbare ogoh-ogoh diobong. Saat liane iku, Kecamatan Senduro didadekno kawasan Desa Pancasila polae warga duwe toleransi sing dukur. Yongki Nugroho, JTV.